Kenalke, jenengku Raffi Maulana Haris. Aku kelas 12 MIPA 1. Nomor absenku 17. Aku sekolah wonten ing SMA Negeri 10 Semarang. Kula badhe jelasaken Gedung Marba. Salah sawijining pojok kutha tuwa Semarang duwe bangunan sing akeh regane sejarah. Masyarakat lokal biyen ngarani Gedung Marba, bangunan eksotik kasebut akeh cerita-cerita ingkang menarik. Bangunan Marba dununge ana ing Jalan Letnan Jenderal Suprapto nomor 33. Luwih gampang bangunan kasebut dununge ana ing pojokan wilayah Kutha Lama Semarang. Dununge nglawan Taman Sri Gunting. Bangunan iki mesti narik kawigaten para pengunjung nalika ngubengi wilayah Old City. Bangunan eksotik kanthi tembok abang peteng dadi sebab. Miturut situs web situs budaya.id, abad kaping 19 diyakini minangka abad nalika bangunan Marba dibangun. Bangunan kasebut duwe desain rong lantai kanthi kekandelan tembok udakara 20 cm. Yen sampeyan ndeleng saka hiasan utawa ornamen dekorasi, Marba Building nggunakake arsitek neoklasik. Bangunan kasebut dununge ing pojokan kasebut. Uga misuwur kanthi gunakake arsitektur tropis ing Hindia Belanda. Ciri khas bangunan Marba yaiku warna abang sing padhang. Wernane diproduksi saka bahan bata, kayu lan wesi. Cor uga elemen penting ing bangunan kasebut. Jendela lan kolom sing simetris lan disusun nambah kesan estetis ing bangunan kasebut. Katon megah senajan wis tuwa. Sampeyan bisa mbayangke kepenake nalika Gedung Marba isih beroperasi. Bangunan sing padha karo warna abang dibangun dening Martha Bujanet. Dheweke minangka wong sing asale saka Yaman. Ing jaman biyen Martha Bujanet minangka saudagar sing sugih. Republik Yaman minangka negara ing semenanjung Arab ing Asia Tenggara, bagian saka Timur Tengah. Yaman wewatesan karo segara Arab ing sisih kidul. Jeneng Marba dijupuk saka gabungan jeneng Martha Bujanet. Jeneng Marba pungkasane dipilih kanggo mengeti saudagar sing sugih iki. Nalika semono bangunan eksotis iku berfungsi minangka kantor pengiriman kanggo ekspedisi kargo. Kapal utawa umumnya diarani EMKL. Bangunan kasebut biyen dadi toko modern sing diarani The Cycle. Biyen toko iki dadi siji-sijine toko modern ing wilayah Kota Lama. Umur bangunan kasebut dipercaya wis luwih saka 100 taun amarga ing taun 1910 KITLV utawa Koninklijk Instituut voor Taal London Valkenkunde njupuk potret bangunan kasebut. KITLV minangka lembaga ilmiah, lembaga kasebut duweni hubungan kang cedhak karo riset ing antropologi, linguistik, ilmu sosial, lan sejarah regional Asia Tenggara, Oseania lan Karibia. Matur nuwun.